Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Tepaken nami kula Mailina Nuraini saking kelas 12 Gansal. Kula badhe maosake cerkak saking ira-iraan GR. Pangesti ndeleng arlojine wis nuduhake jam 20.15. Nanging udan awarendeng ing sasi November iku durung ana tanda-tanda terang. Pangesti goreh nuli buka tas cangklonge, ndudut HP Nul nutul nomor sing dikarepake. "Bu, tulungaken udan terus, aku kejenggreng," ucape marang ibune singi nampa tilpune. "Ora, lali ra nggawa." "Lah, budale mau langi terus Jek." "Iya, muga-muga nang terang." HP ditutup nuli bal dilepokake tas. Pangesti nyoba nyawang langit, ora ketara apa-apa kejaba peteng. Sajake udan ora enggal terang, yen ora kepengin klebus kudu kanten ngenteni terange udan. "Lho, tibake slirane durung kondur," swara panyapa kang agawe kaget. Pangesti agahan oleh, "Belum Dok, hujannya lebat begini." "Lah iya, bareng gelem udan kok ora langsung deres." "Lah, apa selirane ora ngosto mantel?" "Kelupaan Dok, kan berangkatnya tadi nggak ada tanda-tanda mau hujan. Saya kira tidak akan hujan." Dokter muda iku mangot-mangot, banjur, "Njur, kepriye iki? Mengko yen udane ora enggal terang?" Pangesti tumungkul, "Ora aweh wangsulan, awet ora duwe wangsulan sing pas." "Lah yo arep mangsuli priye? Genah udane tasih deres kek dheweke ora nggawa mantel. Mosok arep mangsuli, saya mau nglebus." Sawentara wektu amem, suasana kutha sing padate rame. Bengi iku krasa mampring. Wong siji loro kendaraan liwat, kejaba udan. Wengine pancen wiwit mrambat. "Wes ngene bae, Mbak. Titihane kuwi panjenengan paringne garasi kono bae." Pangesti melengak, nyawang dokter muda iku semi bingung. Ora mudeng kersane sang dokter. "Ora sah bengong ngono kuwi. Monggo panjenengan tak derekake kondur." "Dok, ora apa-apa, wong padha ngetane. Aku ngunut slirane kali dawer. Monggo, ora susah sangga runggi." Ora tega rasane ngati yen ngejarake selirane kondur ijen kek kudanan pisan. "Lalu saya besok berangkatnya gimana Dok?" "Sesok giliran dina sesok ta. Gampang kuwi. Saka ngunut aku ngampiri slirane, budal bareng maneh." Pangesti melengong. "Kawetu," ujare, "kan merepotkan Dok." Ora repot biasa." Ora ana pilihan liya kanggo Pangesti kejaba manut krenahe sang dokter. Ora sopan rasane yen dadak nulak pitulungan iku. Sidane Pangesti nuntun miyone dilebokake garasi maneh. Sauntara Wiratama dokter muda kasebut ngener garasi marani mobile. Sakwise dipanasi sawentara, mobil Honda Jazz rupa abang diwetokake saka garasi. Pangesti sing wis nganyar cedhak lawang garasi nyaket. "Monggo, pinarak ngarep bae," ujare dokter Wiratama ngacarani. Pangesti gojek-gajek, "Monggo ta, ora sah kuwatir. Mosok selirane arep pinarak mburi?" Najan rada minggrang-mingring, Pangesti kepeksa buka lawang mobil. Nuli mapan lungguh njejeri sang dokter sing nyekel setir. "Maaf Dok." "Monggo, ora susah sungkan. Apike saiki ora susah nimbali aku Dok. Luwih becik Mas Wira ngono bae. Tur maneh mbok ora nganggo basa Indonesia. Basa Jawa rak luwih rumangket." Tumanggape dokter Wira karo wiwit nglakokake mobile. Let cedhela mobil abang, aku melesat nerabas tumuruning banyudan, ninggalake laboratorium klinik Marsudi Husada ing Lurung Supriyadi. "Slirane Ki Kalidawer karang talune ya?" pitakone Wiratama mecah sepi. "Betul Dok, dekat lapangan." "Lho, rak cedhak daleme Pak Dwi Jawi ya ta?"
Betul dok, dokter sudah kenal Pak Dwija. Betul baik, Pak Wiyoto ki rak kancane bapakku. Pak Wiyoto ki kajaba pensiunan guru rak pengarang sastra Jawa kondang. Gek, bapakku ki hobine maca karya-karyane Pak Wiyoto. Masa sih Pak Dwija itu pengarang dok? Loh bener, tur dudu pengarang nyitenan. Asmane wis terkenal meh baraki almarhum Pak Suparto Broto. Mosok slirane tangga cedhak malah ora reti. Pangesti mlengeh isin. Dheweke pancen ora ngerti. Ngertine Pak Dwija iku pensiunan guru SD sing yen esuk ajeng ngeterake putune sekolah. Dokter juga pernah datang ke rumah Pak Dwija. Yih, kok panggang undang dokter Mas Wira ngono lho. Pangesti mlungker. Nuli, maaf, Mas Wira pernah datang ke rumah Pak Dwija. Yang ruang tengah, Jono si lagi nonton TV ditubruk, diruket. Mas, anakmu mas, Pangesti. Hah? Pangesti? Gini ya Pangesti. Jono miterang karo dua ruketane bojone. Pangesti mulai diterake doktere. Ya ampun, wong mau ngono wae kok mbayaki. Dudu kedadian sing istimewa ta, gawe kaget ae. Mas, sampean ki piye to? Dokter ki C6, bagus, tur bujang pisan. Njur, apa sambunge karo anakmu? Aduh, sampean ki jantal mi tenan kok mas. Yo genah yen dokter iku mambuati nyang anakmu. Jajal nek ra mambuati. Mosok gelem dokter kok ketanyalan ngeterake andahane. Mongko wayah bengi pasti udan pisan. Sek to dik, kok seliramu ngerti yen doktere isih 6, bagus, isih bujang. Ngerti bae, wong mesti tau cerita. Ah mas, genah wis, doktere iku mambuati nyang Pangesti. Marem aku, cita-citaku bakal kelakon. Cita-cita. Loh, aku ora tau cerita to mas. Bojone Pangesti sok kudu wong pangkat. Syukur yen dokter wong Pangesti lulusan farmasi. Gek rupane ayu, sajake pandongaku dikabulake dening Gusti Allah. Jono ngowo setengah maido ocehe bojone. Ning sesiyatine uga arep-arep ocehe Sarmiati ku ora ngayowara. Lah, ya sapa sing ora seneng umpama kelakon duwe mantu dokter. Kanggo tombo cuwa merga anake mbarep trimo dirabi Sujiman sing wong karyawan pabrik sabun. Ora imbang to, genah Jono iku kepala sekolah, Ki Sarmiati iku guru. Bayarane gede awet loro-lorone padha entuk tunjangan sertifikasi. Kok ora trimo duwe anak mantu karyawan pabrik? Gengsi dong. Lelakon kuwi wis mungkur suwe, ning rasa gelo durung ilang saka angen-angene. Charmi apa dene Jono dhewe. Lah yen Pangesti dheweku Dokter Wiratama, rasa cuwa kuwi bakal entuk tombo. Krungu panggerenge mobil mlebu latar. Sarmi jenggerat, Gage nginguk latar, kesentrong lampu teras. Katon ana Honda Jazz ngener tritisan. Sarmi cengkelak mlebu kamar, memantu diri ing ngarep kaca. Isih katon ayu najan awake saya gembrot. Assalamualaikum Bapak saha Ibu, menika Keng Putra. Kula didherekaken kondur awit kejenggreng Jawa. Ngapunten, titihanipun tasih wonten klinik. Nuwun sewu, kula mboten mampir awit tansih wonten keperluan sanes. Cekap semanten kepareng nyuwun pamit. Assalamualaikum. Jono lan Sarmi kami tengengen nganti ora kober nanggapi tamune. Tamu sing menehi pangarep-arep iku dumadakan teko, nanging ujug-ujug wis ngeblas. Sarmi kaya ngelilir saka turu. Kasep, tamu dokter iku wis ngeblas digondol mobile. Waduh mas,
Iki mang piye to? Rong nganti atur panuwun, rong nganti dipinarakake kok tamune wis kondur. Sampeyan kok ya meneng ae. Sarmi nuduh sing lanang. Nuli semparet nututi Pangesti mlebu kamar. Piye Nges? Wah kue mau mesti diglenek doktere arep dipacari. Gelem oh Nges? Arang to bisa untuk pacar dokter. Walah, ibu omong apa takui? Ojo GR. Bu, dokter Wira ora ngopo-ngopo. Butuhe mung nulung mergo aku kejenggreng. Panduane Pangesti karo nutup lawang kamar. Jono lan Sarmi lagi sarapan nalika mobile dokter Wiratomo mlebu latar. Pangesti sing wis dandan agahan jrantal. Bu, Pak, aku budal. Kae dokter wis mapat. Sarmiati nyelehake ajange. Nuli nututi anake. Dok, singgah dulu. Udah saya siapkan makan pagi tuh. Ayahnya mesti udah nunggu. Sarmi ngacarani kanthi gupuh. Dokter Wira mudhun saka mobile, nyalami Sarmiati kanthi takdim. Matur nuwun Bu, radi kesesa menika. Lintu dinten kemawon. Kalian nyuwun palilah. Keng putra kula sarengi. Tumanggape dokter Wira sopan. Nuli bal mlebu mobil. Pangesti nututi. Mapan ing jok ngarep. Jejer supire. Lah cedela Honda Jazz iku tresut-tresur mlebu saka latar. Mas, seto saiki dokter Bagus iku nyenengi anakmu. Lungguhe bae jejer. Oh, marem matiku Mas. Bakal kelakon duwe mantu dokter. Dadi Vanesuga wis diproklamasikake sisan. Jono sing sukawet maido onda adane sing wadon nyatane ya manut bae. Ora protes nalika anake ngundan papa lan putune ngundang opa. Lan kaya sing dirancang. Mobil kijang sing didol nggur ganti New Avanza ora ketang kudu tombok meh separo regane mobil. Calon anak mantuku ki dokter. Dadi aku ya iso ngimbangi. Isen to yen mung apa anane. Mama Mia gawe pawadon anggone ngowah-ngowahi adat. Sing krungu ana sing maido. 3 sasi candake. Durung bae Papa John lan Mama Mia kasil ngandani PDKT marang calon besan. Danda ana kabar sumusul. Kabar sing dadekake Papa John apa dene Mama Mia kaya disamber bedek. Kabar kuwi dicangking Pangesti sing mulih saka kerjaan nangis ngembor. Ing sesale nangis, Ngesti madol menawa dokter Wira sasi ngarep iki palakrama. Sinjalane Mama Mia, Papa John lan Pangesti Vanes ngrasa ketampet awet calon garwane dokter Wiratomo ora liya Retno Hapsari Wuragile Pak Dwi Jawiyato sing mentas wae lulus S2 Basa Jawa UNS Surakarta. Dibanding Pangesti pancen kalah ayu, nanging menang Jawane lan mesti bae menang pinter basa krama jangkep sak unggah ungguhe. Cocok karo idam-idamane dokter Wiratomo.